Suntik mendelek yang malah yuk. Dokter kis yang paling pinter, dokter kewan. Pak Ishak yuk. Kewan kaya urasa, ditakoni ngerti lorone kok. Lah, kau mau pilih? Aku ndak ditakoni. Kisnya kan dia orang mudeng. Berarti dokternya bodoh yuk? Bodoh. Ya ampun bodo. ya, dokter yang hey, nyangsik sepulah wek. Dokter yang kau ikut kue-kue, alat mendiagnosa. Gua mendiagnosa apa sih yang berasa kuwi kue Tunggu Tadi? Pen obat itu rakhleru. Nah. nah Disuntik itu saya kira rakh repot itu malah. Aku tak nambah ini kira-kira ini tidak bisa. Oh, itu tidak bisa. Orang itu gawan bayi itu rumah saya. Bisa, jenisnya bisa ditambah ini. Di pelotot mata ini. Oh, kalau kakaknya itu aneh. Orang itu gawan bayi itu kok nambah ini. Pernah kepingin jalur tombol itu, ngomong ke Bapak. Bapak. Pak Gimpian lara-larai ke pihak itu, aku bisa lari nanti ke yang ini. salah obat cari ini. Salah obat bi. Ampu bapak ke? Ini reng. Riko lombok mungkwi anu ngendut neng ngandut. ngendut ngendut ngendut, ngendut ki pada ke lele popular neng ngendutan. Ah ngendut. Nah. Nah, ah. Seng neng jeruk kowe kwi. Ah mbok mungkin nesu nesu nah, terus. Ah terus. Petengnya dikebui. Lah terus? Oh. Nah, bareng Bupi lahir teng pecotot ah. Kaya oh, ora jane nek bapak crita simbok cerita gak ngono. Piye? pas kue lahir kuwi biyen, ikan pas musim musim penghujan, pas rendengan. Rendeng. Usum bedeg bangir ngono kae. Lah kowe begitu lahir jeplak, pro cengel, enek bedeg. Simbok iki kaget kepidak lairmu. Ngono <laughs> to? Ngono, asline iki. Kowe bapak ngono kuwi nek. Nah Critane simbok. Oh. Nah, Bapak cerita ora aku beda menah. Piye? Piye? Sejarahku piye? Simbok ki mbiyen karo Bapak ra jaman urip karo Kang Gareng kuwi ra urung patiyo duwe apa-apa. Heeh. Hmm. Hmm. Sing mlarat. Isih mlarat. Lah simbok oh, ya apa-apa ki dituruti wong ngidam. Iya. Wah, ngidam gulung. Gulung. Gulung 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 lah kuwi. Dipenjalukan gulung. Nah, oh. rato, gulung. Ah, nggeren jaluk ratu gulung. Iya. Ah, menawa-nawa mripate kocak. Jadi <laughs> terus tadi eh, nih kok muncul ini nih kok ini kok wis sing kocak ora mung mripat kutok lapane utekku bareng ning ngene kok nggih arep apa sing, sing ah. tunggal telu iki mbiyen kowe ngerti kok jane iki bapake Pak Semar tok ning mbok iki telu Johan nah nek kowe mudeng aku lah bapak iki sing bojo pertama ah. dhisik kan bojone wong Arab lah ah. anak-anak kang garing iki najan cacat iki mbok wong Arab iki Arab lah Kang umur, oh, umur telung Kang Gareng umur 3 tahun, ah. simbok harap ini mati. Bapak rabine karo wong Cina juragan batik. Anak-anak aku. Lah eh, aku dadi mbokku ki Cina. Eh, tak nah, Aku ki umur tahun bapak eh simbokku Cina kuwi mati. Lah bapak semal ki kan terus ngenes. ngenes. Sobo ning taman juruk petuk kere kesot anak-anak kowe kuwi. Bener ngono. ngono. Kanti mbok kok ki karep karep. Lah saiki simbok ki uripe nang ngendi? Ha, saiki pengen ngerti. Pengen ngerti to? Ha ta. Kowe nang ngisor kretek kae, ka ono emplek-emplek. Heeh, kono. Nah, nang ketemu simbok deke nganggo susur. Susuran. Terus topine diwalek. Heeh. Ha, nek mlaku ngene iki lho. Heeh, aku tak nang njur sik. Lah mm. golek si mbok kuwi, golek si Iki ngene kan Gareng. Piye, Aku karo kuwi kan wingi nglamar gawean kae. Hmm, hmm. kepanggil. Surat sa, kepanggil sane. Sing Jakarta, nang Jakarta kuwi. Aku aku ora aku nyusah wong loro kok lagian kok aku mbek kowe to kepanggil nang Jakarta. Oh ya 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 ya. perusahaan bonafit nang kono. Perusahaan asing. Asing. Gajine wong siji 15 juta. Sesuk awake de mangkat engko kemas-kemas. nota bareng-bareng minggu budaya sesuk. 15 juta kuwi wong siji. siji. Wong siji. Laku, aku ora to jekil khusus wong sing pinter-pinter. Sing SDM e dhuwur. Lah wong cengeng Aku anu, anu, ki nek dikandhani ki ya iso. Kandhani ya iso ngene. Neng nggon lamaran kuwi sing ah. dibutuhkan, hmm. karyawan yang pandai. Syarat-syarat kesehatan. Mata kero boleh, sipit boleh tapi tidak lebar. Oh. Oh, no. Lama ngono. Lah kan lebar. malah awas. Awas oh. kue kue kong perusahaan ngel. Mata keculek kowe. Sesuk Aku melu, melu. Hey. Jakarta tahu. Kose, urung tahu. kowe. Kosek, kowe kan urung tau ning Jakarta. Lah iya. Wis tau umum urung. Urung ta? Ya rong rong Pak Bismu. Lah abis, um. aku kok ben ngerti rasane rong Pak Bis. lho, ora rong taun Pak Bismu ah. nek melu nang Jakarta nek bingung piye awake dhewe. Ah engko malah keblasuk, malah uh. ketemu. Malah bingung kes dulure. Hey. Lah ya aku melu kowe terus no. Wesakno mbokmu ya. Mbokmu nang dulure. Engko <laughs> <laughs> tak pamitan, engko tak golekane. Bagong nang ndi Bagong? Kowe pengen melu tenan. Ya melu wong karo kowe. ne ben supaya ba ketut bakong ketut lan ora tak jarise ya heeh carane nyegat oh ngono wis weruh nyegat bis eh, no, gampang piye koyo nyegat bis piye oh, oh konek konek berarti, berarti moh oh. nek oh, ngono dada kuwi oh kuwi basket basket nyegat bis ngono lha piye mas solo mas heh oh, yeah. sopan

Tapi bis roh-doh loroh. Bis, bis, statusnya nih. Mas! Uang, bisa dong sama aku kok mas, mas, mas. Aku selak nyegat, pengendang roh Jakarta. Ayo. Cengeng-cengeng. Eh, nak cengeng dikeroi. Akinya tekor. Lah kok cengeng? Lagi di situ kan, di kan anggil. Cengeng-cengeng. Neng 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 Jakarta Jakarta Mas Jakarta Jakarta Mas Ki lho Banyuwangi Jakarta Neng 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 Banyuwangi Banyuwangi Solo Ki lho Solo tulisane ra iso maca opo piye urung tau kok yo Neng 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 makdhe kok angel to Solo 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 eh

solo sudah ya. sampai sudah sampai solo oh, Semarang Semarang naik oke okay. naik iki jurusane ngendi to Semarang udah <dum> sampai udah sampai Semarang. Op oh, di Mas Solo pulang. Oh, naik, naik, naik. Pulang ke Solo. Naik. Iye, tapi piye piye? Piye ta kowe iki? Pak, ba, Pak, bali mleyok-mleyok. Dadi <tuh> kenet ora canggih ngono. Bali iki lho bali gembos. Gembos piye? Lagi tekan Klaten rung tekan Solo. Arah ora sudi. Lho. Kalau mau aku itu... nyegat Solo, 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 Banyuwangi, Jakarta, Jakarta, Solo. Terus kalau mau biye, sopir, kau sopir, hmm. kau, kau nonton belum? Aku apa? Kernet, kernet, Aku kon kernet. Ayo. Ah. Di starter sik. Ayo sak durung starter ki ke yo kena. Ora yo. Ngopo ngono? Lawange dibuka. Kaya <laughs> motor ra dibuka lawange. Lawang bis kok mbok buka ngiyek iki terus piye? Iki bisa rada lawas. Oh. Hiya. Oh, jero bis kucingnya kucinge kepindah. <laughs> Ya, oke. siap Mau kemana ini? Jakarta <laughs> ya, pak ya Jakarta, Pak. Jakarta, kamu tahu gak ini jalur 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 kok Semarang mau ke Jakarta Ini jalur Oke, oke kok di Jakarta kok lewat sini kamu? Dan Tidak tim... pun, saya ini petugas. Kamu tahu nggak siapa saya? Nggak tahu pak. Saya polisi. Eh, polisi. <laughs> polisi. Polisi. polisi ini siapa? polisi. Lah ini jalur Semarang, nggak boleh lewat. Luka, Jakarta kan lewat Semarang. Di Jakarta nggak boleh sini. Polisi ini salah jalur, Ricky. Salah jalur. Eh balik, mengko. Hmm. hmm. Ya, anu eh, jalur selatan matune. Pantura. Jogja. Metu Jogja engko nek kau Semarang kecekel ke polisi meneh Pantura. Engko ana polisi meneh, ora apa-apa. Cek. Mana surat-suratnya? Surat-suratnya mana? Surat endi? Ngomong nek wis digadekke. Surat-suratnya mana? Surat apa, Pak? Ini ini, Tenjaran Pak. Kendaraan itu harus ada surat-suratnya, ada STNK, ada SIM, Mana? Ini, ini sim sudah habis tiga tahun kok tidak tidak kamu perbaharu. Ini bisu sudah tiga tahun ini. Kamu gak kok enggak ngomong. Kalau sim-nya habis kok enggak ngomong. Hmm? Enggak ngomong kamu. Sik Karena Kernet ki ora nyopir kok. Lah iya ngerti kelakuannya orang anjani. Polisi. <laughs> Yo ben kok rumah sakit Lah kowe iki sirah isih kanggo mengare melu ning Jakarta tutuk indase. Lah melu apa ora? melu nek ojo tutut uran das. Yo sing anu Lah nek ora diajari engko ak iso. Aku tak numpak bis karo Petro. Heeh. Uh -uh. numpak sepur sing jurusan Banyuwangi to mau? Lah engko tekan Jakarta. Alah lah yo telepon video call. Lah aku sal salamane karo presiden ya endi? Eh, pengen salam Pak Presiden. Gak iso. Ketinggalan ketinggalan kowe. Wingi kok ngono ketinggalan. Wingi ora jaguk ngene kaesang. Ki lo, en, ki lo. undangan. Kowe gak gak undangan. A aku entuk jane. Aku pekewuh to. Lha kok pekewuh? nyumbang ora entuk kok. undangan ora nyumbang, gaul. Isin to. No. Pakomo. Marane sing nduwe marane daya kok ora nyumbang. Dadi gak sida sampe. Ya wis. Ya wis. Ki sitora. Lah jare isin. Jare kuwi isin. Lah jare jagonge wis wingi. Lah ya wis ngono. Wis jagong. Jeneng Jakarta sidaye makanya. Ki ning Jakarta kuwi iki arep dadi sukarelawan. Nah. COVID-19. Bola, gue aku kuliah no, gue bisa ngeri. Nah, gue kowe tinggal uji praktek dokter. Di kapak gue, di bedah. Gue merong rampung, ada di bedah meneng. Murah gue, dan wes merasa dirembuk. Ini kahanan ini panas. Kok panas kang? Lah, kenapa roh putra-putra? Dolung mau projo? tanpa pamit ya dene Jakarta kuyan. Saket <laughs> Putra-putrane Jakarta. Lha lu ngora apa pamiti Jakarta po. lagi ana masalah ngono lho. aku ngerti dheke iki lunga neng aku yora bingung. Iki sing oh. ngerti bapakmu kan. Ngono. Lha bapak, nah, bapak ngerti? Apa yeah. pamitir bapak. Lah mbok menawa mulo wek bapak menopo, Tidak-tidak ko ini bapak weh seseorang mudeng kok, tidak kok. Tidak-tidak bapak kan jauh-jauh mudeng, bang. bapak sering ngomong para putra kok. Hah. Apa ndoro ya ramu-deng ya? Ndoro mau dek, jauh-jauh malah meneng, baik. Nah, kukipo si nda ramu, namanya, no, kok ndak ko ini. Uraku kok awal dek ko malah dijak neng tengah ngalasin lu, karun doro ku lo. Mulau. Apa yang ngulai-ngulai neng Jakarta kuwi weh. Mulau ngen teni dawen doro. Kresane pilih, ono. Kalang e Dan muncar. Kono. Oh. Kek. Kek. Dijekuk, kek. inon liraka konang. Suram oh. sorot titan padang. Kasolan pacaring purna menggedono. Okay, pa. Yaudah, O O Ki kita malah babar setung -eh. matak. Heem. Begekek ukakuk tek sat dulita melenten. -mel Menika sampun ngantik madyaning wana. Dasari pun bedhug tengange lajeng kersa sampean kados pundi. Den Rambutmu iki lho. Ngapa rambutmu? Lah ki ndak kok motoe ning kono. Lah lek kok ngendi bae kok kendekul. Mulai mau ra sarate mata ombo ra entuk iki mergo ngono-ngono kuwi ketulen. Lah Rambutmu iki lho. Matamu do kok nang ngendi kok ono mundur. Bocah ragil kok angel men kakang semar eh kula wonten dawuh gareng petro lan bagong nggih dawuh yen ten dawuh den sarehne wis rampung anggonku makaryo saking mriku tindak menika badhe tindak ngenipun ama ng ngih caket lanang kon kula mulo ing dina iki Aku bakal macotake laku. Oh ngater. Tumut suning arga kelos sawit rasaku kang ora kepenak awit para putra Pandhawa kang makempal ana ing papan kono mulo. Akang bakal mapakake Kakang Semargaring Pitruk lan Oh, oh ah, nggih. Dadi ngerti ta? Da? Benane oh, Ngadiputra ning argo kelasa nang Mojor Jakarta. Lah yo kan kok nyek adoh. Nyek lewat Karanganyar. Eh, kuwi argo yaso. Lah yo argo yaso ta? Argo Oh, tak kira argo yaso. Beda. Eh, kula mboten mai ben dumateng raos sampean. Oh, uh, ingkang nyumelangaken para putra-putra para nan sampean cermasih hangga ke jiwa muda tumarana sok-sok menika nggih kuranging petung ringking kawas padan ngeten sampean mangke kedake motaken menawi wonten ingkang singlar saking darmaning satriya nggih iya yo kakang semar Kaya mangkono ikang bakal tak tindhakake awit yen ta para putra Pandhawa kudu diawat-tawat. Timen ora kelatu opo kang dadi tumendake mulo. Ayo ora usah ndatak kesuwen jeneng siro Derek marang Gusti. Ayo tole njal. den prayitna no, semure rai Oh apa hmm. iya gaya ya Pak Wancine mlebu kok melompat ya <laughs> itu <nih>. lah <laughs> <laughs> malah kerungkep tho <so>. lah <laughs> ketembung <laughs> <laughs> malah kejemblong oh. kalah <laughs> ayuh, <laughs> ayuh, gaya ayuh, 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 ayuh,